Selamat menonton, dan jangan lupa di-subscribe ya. Oh, turu kabeh gure. Sampai Surabaya. Nyumna. Yes, man coklat mam dewi. Ya. Oke, udah sampai Surabaya, guys. Pabrik tong. In 1 kilometer, Guys, kita turn sudah left on sampai Wedoro. di Rungkut. Sampai rungkut. Rungkut di blok ini juga. Bu yoga di rungkut deh. Lurus, mantap. Tengah-tengah. Oke guys, kita sudah sampai Surabaya. Kah? Ke Surabaya guys. Nanti sampai Surabaya ya, Desa Ngingas. Nah, ini Desa Ngingas. Melok ini ya. Melok rungkut ya. Kalau teropnya sudah kelihatan di sana. Oh, melok Sidoarjo. Waru. Oh, waru. Sik waru ya, Ber. Ya. Masih waru, guys, ternyata, guys. Tuh, temu manten porong KWC. Jadi jam 1. Cedak makam Ngingas. Kita sudah sampai. You've arrived at your destination. Nah, siap-siap Kak. Salin kono, salin ning kono. Bajuke baru ya, Saka. Ndiki wani ki ning ndi ki? Pak Po dandani kawenge Kak. Pak Po dandani. Ini Pak anu Mas kok ta? Oh, dada-dada sapa? Mas kok. Duk, Ning di parkir ya, Ber. ke parkir. Ada dandi tok, budul. Terus ini berdiri ke Di dalan. Pacike, wah aku ya rono loh, Cik. Oke, guys, kita sudah sampai. Kita sudah sampai Kiwan. Sudah sampai Kiwan ini. Hah? Mbak I menang tidak? Pernikahan Tania dan Satria. Neng di Kiwani? Kiwani neng di? Kiwani neng di? Kiwan salin manteni. Oh, kakak ditelepon aku mau. telepon tawapan. Oke guys, kita sudah sampai
Bu sebelah mana? Ini persiapan temu guys. Persiapan temu. Mantannya guys. Mantannya di sana. Nah, kita di apa iki? Alang. Wes malah celana ireng dek kondi. Iya, antakmu. Ini opor. Wes ayu. Kita mungkin. Ayu wes sana. Gimana kata-katanya hari ini? Panas. Setar. Jangan pakai sukses ya, lancar ya. Amin. Oke. Nunggu rombongan dari lagi datang. Lah ya, jadi jam 1. Iya. Oke guys. Mencoba apa kan yang mobil dulu. Anda nih guys. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habib. Temu guys. Setan Rahayu Mugyatan Sakat Kangen sama Jiwa mantan. kepada kelolaan kampung Sedaya Warade satu keluarga. Nuwun sagune para awak Cocok kaum yang lampahnya. berikan dahat kehormatan dan dibun. Manggolonya. Seperti disebut miwa aji sepuh para pun yang nyata sakala pun dibuki. Kini aturaken sugeng rawuh kepada para pemuda yang sabar awak panjenengan telepon keluarga Bapak Tawang Kelasan Ibu Warga Dulcan. Enggal denar punika titik wonten dinten Sabtu Surya kaping 2 Juni Maroso 2020. Kula jenengan keluarga panjenengan Bapak Tawang Kelasan Ibu Warga Dulcan kaburihan derekaken ugi prati sang Semuanya. Dari mana kak? Dari Kriya. Oh dari Kriya. panjenengan Bapak Muhammad Tawang Kelasan Ibu Warga Dulcan dinten menika nepi darmaning sepuh ngentas pitulis kantun manggih rahayu pangipun Sirat Mojo pinangan saiki. Hari kala semanten sampun dengan saking dampiak rawuhipun para kadang Wandawa ingkang sami hangayat tindakipun putra kemanten. Hari kala semanten ana tejo anggung miyak swasane ngasepi satemah gawe pabanging payuwahan. Satemah mijiling satriya saking Mandraguna saking pringgondane nggih Raden Arya Garudaca arsa mapak wujudipun Sirat Mojo pinangan kakung. Toto sang Gatot Kaca Kinon Mapakarna Suta Tekapira Tresna Parto Manahar Muja Sakira Kangen ucaran wan-wangis munggar cita Sopo si pembagi wangi dari kira-kira aku cocok gampang itu kayak kocok negara. Ada apa pun jadi Sirat Mojo pinangan dan kakung.
tunggang kang diluju kadang Subo Manggala ya Manggala Subo Raden Arya Gatotkaca sigra kami jelaken kebo gira kangge akhiri lampahipun sirah us dumugi unggahing mangsa dumawaing kodrat saking panguwasaning Gusti Kang Maha Wingkang welas tresna lan asih. Nalika semono titaing Gusti Kang Kasipat jalulan wanita rasa sedya tapi jajering desa kang kancing alaming bebahan aku dahat minum dipundi. Santa Nulang Sita Harjono ladheteng budaya nuwata budaya kang sarwa-sarwi adiluhung tumuju dhateng kaunate. Dampyak para kadang Pandhawa sampeyan lurus nundali tetangga Pandhawa panyayam boten buswane kandhek sawetawis daerah lisan pinanganten dumugi wonten diwaring pawahan kasighet nguling gendhing kebu sigra kumlawi astanya balang gantal kang winastan gondang kasyapa dening gondang tutur gantal niki sur kang tinasala wis seta satu hukum pralampita senajan kang sajuga beda lumantur pinangi yen dikit tunggal rasane. Daya-daya pinanganten putri kan Jawa Astami jeneng pangandikan assalamualaikum menunjang rawuhipun Raka Mas. Waalaikumsalam ayu. Oleh pangestu wong ayu ora ana kalangan sawiji apa lah kocap kacarita nalika semanten. Pinanganten saringgit dia amargi atiga kang cinangkep ing Bokor Kencana minangka wadahing Sekar Setaman. Sakala ponang antiga tinapa ing padha piara pecah sanalika pramila daya-daya pinanganten putri laju jejeng kusarwi sumembah mring kakungkurna denira sumembah ya amit jiti samparanipun kang raka kang winastan randu padha paranuwus ngarani toya padha kang tegesing samparan kang putri amit jiti samparanipun kang raka kanthi sedya ngaturaken dharma bekti mring dharma ambrat suarane iso metu satemah gini belum bener madyaning beban agung tansah lulus harja mangke kamulyan toya perwita minangka sarana pambas wing padha manunggal mring Sekar Triwarna inggih mawar melati miwang nama gandane Sekar den pepuji kita mengambar arup gandane risan pinanganten seringgit kuncara asmane bisa dadi tepo palupining brayat mudhun paripurna kami jiri samparanipun kang raka dinujung lenggah risang pinanganten putri kanthi kebak kraos tresna lan asih pralambitane pinanganten kang minangka jejering priyangas dosa jenengan derajat ing wana diamri saged sejajar derajat ing priya junjung derajat mujajar sumangking lawanipun kakang ing kene wong ayu ingkang pasti kang mestakaken dawuh aku kudu ngono ati telu ya Mas karo sawang lan delengen sapa to sejatine aku nggih karo wong kula kaya Mas Satria Dipakutama Tunggu mono dene yen to wanita wis kawangku dening kakung yen to bakal ninggal nang garwane kudu oleh palilae ingkang garwa jumbuh karo kulaning abopo niki kang mesti kok stokaken dawuh kene wong ayu papat ora sisih kiwaku kene wong ayu nggih kang mesti kok mestakaken dawuh rikala semanten diparing unjukan bagi suci kerep putraku saklo iki bukan unjukan bagi suci kang wis kebak bantu manca wonten ing pangajab
bisa bilang los kabeh sukrata karo sadurunge atimu yo ngger. Ijah paman Gusti Kang Maha Kuwasa kang dadi penggayuhmu yo ngger. Nuwun kanjeng Ibu. Nuwun kanjeng Ibu. Bertumandi Kang Rama paring unjukan bani suci putraku Sakloro. Semono uga Kang Rama yo ngger. Manut apa sing didhawuhake marang Rama marang ibuku. Muga-muga bisa kasembatar kok dadi sedya kaya ngerti jabah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun kanjeng Rama, nuwun kanjeng Rama. Paripurna lelati adicara, paripurna bani suci kalajengipun. Paripurnaning dadi kang pipilaksananing adicara pati. Lajeng jemene jajar putra temanten saring bencang dingekanen asta satuhu sejajar derajating priya lan wanita minangka garwa. Arisan pinanganten sarimbit arsa lumampah tumuju ing dampar jentaya dampar kencana ninggil binatara awake kang samya hudiya. Kadeng renteng kanten astri sang pinanganten sarimbit nyatan ingkang sak rambut pinawa sasra. Sarwising gepsin ingkang warni rekta waseta dening Rama lan ibunipun ing pangajap. Bebrayang putra temanten tansah pinuntun ing renteng kautamen. Pinanggiya ing budi rahayu Winang barat Araos Trisno rasa tepo senggodo lan kumawula. Santan guys. Oh, gunalan teko kene iki lho. Iya. Oh, gunalan. Marang kanista. Loh, gunalan. Kula kang ora ketebungane karo sosok lodho lagi. Kita galek guys. Halo, gini kok. Di Surabaya. Ya raja yang prameswari arep sepedak sini wong gawe dampar daya dampar kencana tinggal binaturata awake kang samya hudiya. Nyaturaken dunya panuwun dumateng para tamu kang suka pakurmatan dumapangan dicara panggih kepareng. Sampun kang sami putri putra lan putri kuwi bapak ning ibune tiba sak padha-padha tegese ora beda-bedakno putra dhewe lan putra mati padha-padha. Matene wong ngono. Kuwi sing tak suwun kina kelawan iya jabut. Paripurna lelati adicara bapa timbang lajeng jemrene nggih panjenengan bapa dawat. Malih paningal kacandak pamidanganipun Sri Kaja pinanganten dalam dahaken wonten sasana rinengga. Bismillahirrahmanirrahim ya putraku Sakloro. Dina iki kowe bakal tak wisuda basan kaya dene Ratu lan Prameswari ya nggih. Nggih Kanjeng Rama. Ingkang dadi termatan menggah rata menika dicara sekawan nggih adicara atur pamragya panampi minangka sule saking panjenenganipun Bapak Muhammad Dawab Dalasan Ibu Wargatul Jannah ingkang badhe dipun sareng panjenenganipun Bapak Samsul Hadi Sarjana Ekonomi. Wekdal kawula aturaken. Ugi kawula suwun doaipun sepindah kangge panutup. Dandi. Sekali rong metu guys, sekali. Sekali rong metu. وانزل على Platene guys, platene guys. وانزل على كنز الغنى يا رب ما وصفا وصف بمحمد يا رب ما وصفا وصف بمحمد يغفر لنا يا سميعا لدعانا يغفر لنا يا سميعا
ridwana. Kita menyeberang. Aja kah? Anu, muter-muter. Dalam? Keliling Surabaya sih. Iya, keliling dulu. Makane. Aku bisa wong mangan. Wah, iya. Ngene Pak. Hotel besok kerja. Besok kerja kok ya. Ini siapa ini? Adik Mbak Bika. Oh. Duh, nah kami selucat bang. Ben ditekane sesuk. Lingone kaya londo lho wis. Jan, kakak. Ki langsung mulai apa nginep? Juga nginep. Ben ki kaya londo. Besok kerja. Aku malah coba cepet ngetol akhirnya ya. Kan ngetol kan nutut. Kan nutut, kan nutol. Lah cek tangga ki cek tangga Pak Peri ya cek. Dek ini pedoan. Sarinem kali kula. Oh iya. Titipan pakai. Duit sini kono peri Yo, pisan. Wong e temu nang ide ngono lho. Ini perwakilan dari grup sudah diterima Bulondo. Diterima ya Bulondo. Semuanya teman-teman. Siapa yang bales? Semoga lancar. Terima kasih sudah merepotkan. Sama-sama enggak apa-apa. Lampu ini mah enggak ketemu aku. Lah iya, wong mulai Jauh langsung. dari Malang rene lho enggak ketemu aku. Yang marahi yang ngomong iya. Kok juga pulang dulu. Makasih ya. Titipannya banyak sekali. Brundul. Oh, mantodin. Nggih. Wes lancar. Ya, selamat jalan, hati-hati jalan. Oke. Oke. Muter. Oke, terowongan Mina. Terowongan Mina, jangan lupa. Makasih ya. Hati-hati lu ya. Telan bisa nggawa motorien. Nggih. Neng ndi wong iki? Lah base meneh ndi to?